Ing pundi ta Pak Igit? Hilal ben nembang suket iki Mbak Ida. Oh niki. Nggih, saking Surakarta Adiningrat. Iki pemaine ketoprak karo wayang wong RRI Solo ya iki. Estu napa guyon iki? Lho. Niki Lho iso dibuktekke. ketoprak Lho. pati lho Pak Igit, pati lho. Lho iya. Lho. Pati iki ketoprak pirang-pirang. Dapukane anggere Sriwuning dadi Kumala Retna. Ngunek-ngunekke Wiratmaya nggone seneng karo Sriwuning. Wah, Wiratmaya nganti pucet diunek. Lakon kok sing unen-uneni wong aja mundak dosa. Ya ketoprak mundak dosa. Oh lakon. Acting to ora tenanan. Saged ngetoprak to piye? Dibuktekke kowe Wiratmaya engko diunek-unekke karo Kumala Retna. Mergo seneng karo Sriwuning. Mestine wis dijodoki karo sampean. Duh. Mas, apa ya ora enek lanangan liya to, Mas? Yo enenge yo. Nyapa? Oh iya. Kuwi iki kok ya. Iya. Wong ganteng ambek elek iki bedane ngendi wong sing dienggo ya ora ndase wae. Lho kok iso ngono? Ya, lha nek pandangan pertama itu kan pada wajah to, Lah Mas. terus piye maksudnya? Lah ya terus nek rupane kok ngono ki yo Lho rupa kaya ngene iki nek umpama dijak buah resepsi ning daleme bubayan ke montormu selamat. Kok iso montore aman? Ha sing wedok ayu resepsi dhewe sing lanang mergo elek kon nunggoni montor. dadi rasa kanu parkir. Ayo. Iya. Jajal bagus Nggih, karo ayu. Tuduk. Lanyap. Kang Mas, mbok inggih panjenengan menika nyaket tindak mriki. Menapa mboten pirsa? Kula sampun wonten mriki lho Kang Mas. Nanging kenging menapa panyawang panjenengan mboten tumuju dumateng kula. Kumala Retna menika kirang menapa to Kang Mas? Kang Mas Wiratmaya. Wong ayu Inggih? Kumala Retna. Sliramu ki tetepi adeke ya pancen ayu pasuryane nanging jenenge tresna iku ora kena dipeksa. Kamangka aku wis duwe pilihan kenya liya ora liya ya mung Sriwuning. Neng. Mangertosi Kang. Boyo, dadi boyo. Wirak boyo. Ana ing taman kaputren kok ana boyo? Lancang temen boyo wani-wani mlebu rene. Sopo nyawamu kowe boyo ya? Rene coba malah nyedak rene kaya ngapa? Sedake dadi munyuk. Boyo. Lancang kowe ya? Tak sedake dadi monyok. Cuman toko kowe munyuk. Ini kok lancang? Kurang munggah monyok. Iki lho. Aduh, kurang rene. Piye? Ambek munyuk. Wedokane piye? Ambek munyuk kok doyan lho Pak Igit. Monyok, kowe kok lancang. Oh, nggone dorone kok didemat barang dorone. Lancang kowe tak sedake dadi tuma. Ngopo kok mandek? Aku ki ndelok ketoprak pati ning dinggon. Nek boyo ya ana. Munyuk ana. Terakhir ki apa? Tuma. Ora ana. Lah lek dadi tumo kathok kowe gelem ora? Kok terus nyawang aku? Aku aswamu terus gelem nek katokmu. Loh, maksamu pak aku katokan? Ora toh? Ora. Wes. Seneng aku ngene iki. Iso seneng iki. Ayo dek katokan. Iya ta Jat, iso lanyap kaya ngono to. Nggih. Ngono ta. Iki ketoke ya ora trimo ketoprak tok. Apa? Ning omah ya ceriwis ngene iki menawa. Ya piye-piye tenan wong wedok ki ya lambene turah dadi ya kaya ngene. Karena sudah kodratnya. Kodratnya apa? Piyai putri nek ora ceriwis piyai kakung ora iso sukses. Oh ngono to? Mergo wong lanang ki pinter golek ning akeh laline. Oh. Nek ora dilingke sing putri, lho engko piye? Sepeda motor ora karek mol siji Ah, tapi. ya. Berarti yen wong wedok ki kakean omong Apik. apik. Asline ora. Piye ta jane ki? Kowe omong mencela-mencele. Aku dhewe sing ning omah ya pegel kok Pak. Kok pegel piye? Nek kok ngopi ra digremengi, kedep piro diamuk. Ayo kedep neh.
Aku dadi ngene terus. Lah jare ndek iki tangi turu terus do tukaran iki apa wong padha turune. Nglilir kok terus do kepruk-keprukan guling. Lho wong wis bubuk bersama indah kok terus bangun tidur kok marah-marah iki piye? Kok sing bagian iki pedhot ya, Bro. Lho ngopo? Kok dipedhot ngopo? Nek diamuk bojoku ndelok streaming, Pak. Piye? Turu. Heeh. Ambekan kok saya sesek. Heeh. Lah jebule aku melek biar melengaki cangkem adep-adepan padha mangape lho Pak iki. Oh, bojomu ya merangas kok ya. Ah iya, wong loro oyok-oyokan angin. Mula kok terus do sesek. Do sesek ngono ya sesek, aku sesek. Gah lho. Kurangan oksigen. Iya. Oh. Terus kawit kuwi kejadian kuwi. Heeh. Wis tak tukoke masker wong loro tek turu maskeran koyo astronot ngono. Jare kowe bar ditundung. Halah wong lanang kudu duwe ugeman, wong lanang kudu sabar, wong lanang kudu kuat. Kuat piye? Ah nyatane aku ditundung sarung ning njaba bolak-balik. Ning aku wong lanang kok lho. Kowe ya lunga. Ya tetep emoh no. Loh, piye ta wong ditundung kok ya sing gagah ngono no satriya ki yen di aduh Aku nek ditundung gelem manggon ndi? Wong ku omahe dekne ora gono gini. dadi Oh, umpama layak. lunga ya wis ra duwe Aku apa-apa. jenunut yang model iki tok kok. Oh ngono. Lagune suket tekit mas ngene kan, Mbak. Oh nggih, capet-capet mugi-mugi mboten lepat nggih. Tapi Mbak Ida ini IQ-nya luar biasa. Apa meneh iki? Meletik. Meletik. Maksudnya iki untuk memo ke belakang itu masih ingat sekali. Iya. Bojomu ya meletik ya, Jo. mudah-mudahan. Iya, Jo. Kenapa nih? Bojomu ya meletik ikon sepeda motor jare. Niku mlumpat, Mas. Iku ora meletik. Lah apa? Wong koplingan malah mlayu langsung. Wong wedok nek gayane numpak sepeda motor lanang GL barang. Alah alung numpak motor lanang timbang numpak wong lanang aku. Oh iya. Iya to. Iya. Lagune suket tekit Jo disiarke Jo. Kowe duwe campur sari. Piye sapa jeneng apa jenenge campur sarimu? Cakra ning ra campur sari ya engko. Iya. Aku nek muni jolang campur sari kok darani aku promosi. Oh iya. Lho ning kan kuwi campur sarimu. Ora dadi promosik ya tetep elek kowe ora apa-apa. Ora iki melok anggota iki ya iki. Iya.